Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mbah Blangkon sampun sowan mateng makamipun Raden Joko Kahiman. Muga-muga rageta dados kaberkahan ing dalem donya lan akhirat, mulya donya mulya akhirat. Salam seduluran buat sedulur sedulur Suwantara kagem ingkang anggadhahi majlis dzikir lan salat wonten pundi kemawon, ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon. Salam takdim saking majlis dzikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara. Ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09 Center wonten Gumbelumpetan Susukan Banjarnegara. Seneng ziarah ben barokah full. Ziarah sadurunge diziarahi, uduta sadurunge ditutut. Salam buat panjenengan semuanya, pamab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mbah Blangkon sampun sowan mateng makamipun Raden Joko Kahiman. Muga-muga rageta dados kaberkahan ing dalem donya lan akhirat, mulya donya mulya akhirat. Salam seduluran buat sedulur sedulur Suwantara kagem ingkang anggadhahi majlis dzikir lan salat wonten pundi kemawon, ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon. Salam takdim saking majlis dzikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara. Ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09 Center wonten Gumbelumpetan Susukan Banjarnegara. Seneng ziarah ben barokah full. Ziarah sadurunge diziarahi, uduta sadurunge ditutut.